Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang Alimantah bin Sidah Batno ing Ilebu. Lena maneng tulasane rumawaing tawang tuwang ringo sak bumi pakonan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenengan para pemuda, para bini sepuh aji sepuh ingkang wonten kasepuhan, ingkang sampun para ing pasedha ing pitutur ingkang tansah Allah berdaya. Para alim, para ulama ingkang hamung mastuti ireh pokoke kautamen ingkang luhuring budi. Para nayakinan Trisatren Projo ingkang siugar sono. Langkung rumiyin kula tumpuri panjang sadaya. Andharaken hamuji syukur dumateng ngarsanipun Gusti kali langkung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat nikmat dumateng kula panjenengan. Sahingga ing dalemipun kula panjenengan saged sowan silaturahmi wonten balagung panjenengan Bapak Karno Daribu kanthi kawontenan boten-boten alangan setunggal menapa. Sholawat saha salam mugi kondha dumateng mustikane jagat mamanike bawana junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita waktu-waktu syafaatipun ugi pitunipun bidang wonten yaumul akhir yaumul qiyamah Allahumma amin. Para pemuda kula ingkang hormati, ing dalem menika paguyuban gajah-gajah seni gajah ingkang injil saking ladang wates Radu Ponorogo saged sowan wonten balagung panjenenganipun Bapak Karno ingkang Bahargya Suto Abel Siwi agendas putranipun ingkang paling asma dan bagus Riyad Nur Fatul Iksan Beganto Kusumaning Ayu Elvina Wahyu Kusuma Putri. Tunggu panjenengan dipun antu-antu mugi temanten saribit agenipun lelubang wonten diane bebraya tansah atur luntur dadi kang kaisti gagah ing menjinakah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang atur paline katresnan mujudaken golek kencana ingkang bisa tata jalma putri soleh solehah. Dumateng pemuda kula ingkang kula hormati, sepisan malih kula menika sesuai saking kanca-kanca Pranajaya paguyuban seni gajah-gajah kami jual saking bumi wates Radu Ponorogo aturaken agunging panuwuhan tanpa pepindhah dumateng panjenenganipun Bapak Karno ingkang sampun paring papan panggihan sehingga Pranajaya bisa menghibur panjenengan lewat lantunan campur
sari dangdut. Ugi ing dalem dipesen kuyung kanan kanca-kanca sadar DM Pro Audio. Kemunyung wontenipun acara gelar budaya gajah-gajahan ing dalem menika. Sederetan artis-artis Widowati ingkang widya saking Melatan Bumi Ponorogo menika wonten 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Pak Jo 11 artis-artis pendukung pada malam ini yang akan menggoyang bumi Pulau dan sekitar. Nuwun